zaman berjuang berkeringat anak lanang dia ninggal janji saiki ana ngendi bocah kok kuat pol lele turu panas terapang tak kene Bang Rewan penggawaane malah turu wae heran aku ora sakno blas karo bapake Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, ora salaman, Cak. Ora salaman, aduh. Iya, Duh. Sadis. Dari toko kowe ora salaman. Ben ae. Yo. Ono apa, Cak? Oleh niki Bapak. Bapak kuwi maksude? Oleh maksudnya oleh sumbangan kok Indosiar iki. Kok ngono enak Bapak mau. Alhamdulillah, rabbil alamin. MTek ya, Pak. Apa iki tulisane iki? Aku rasa wocon. MTek peduli corona, Pak. COVID-19. Kopi iki apa kopi iki? Mbok ora sing corona lho, Pak. Virus-virus gitu. Oh. Ono apa iki? SCS apa iki? Iki SCTV karo Indosiar Bukalapak karo Yayasan Peduli bantuan sembako, bantuan tidak untuk dijual. Alhamdulillah, matur suwun SCTV Indosiar Bukalapak. Matur suwun sing akeh iki ya, nek trimo ya. Ya, terima wis. Trimo. Iki awas ilang lho kene, Pak. Akeh maling ora, Pak? Beda. Wah, akeh maling. Oh, aman. Ono Kae yo. Iki sampean ngerokok ora? Wes ngerokok ya, Pak. Ngerokok mah alah. Duh. Oh, bocah. Ngalang-ngalang wakil camat ya, Kak. Gua tisu barang. Aku jaluk ya. Iki rokokku, Cak. Ya ilah illallah. Mak apa ngono ku? Iki model tahun 2020, Cak. Kapan PRT anak gendeng kowe iki? Ya Allah, Gusti Pangeran. Tuh. Di corona, Cak. Ono kore Iki manfaate akeh, Cak. Iku ono tisu. Kok kore iki piye kok? Depan to, Reo. Iki manfaate, Cak. Aku mau turun kon, laptop gede kok tak tiru. Iso kan ora iso. Ngono. Nah, Awas wah. Pangeran. Nah, kita lek korek iki sih. Pak Munadi kok kon sing terno. Pae lagi tas iki. Nanti mau ngomongin nong iki rapat. Rapat. Iya, ono iki mau, Lus. Oh, bantuan iki. Bantuan iki mau. Oh, iya. Terno nek cak ngono kae lho. Jentekno aku do mati. Oh, tenan waduh opo iki? Weteng ono jine paling. Lah iya. Kok ngene iki jam piro cek melungker ngene gara tangan ngene. Kalau aku jadi kenal, Pak. Kenal konde aku nek kok sampah wingi. Lah, aku tak kon wong biasa iki lah. Datang apaan kok codot raine. Iku mau ditamang ngono dhuwur kali piye, Pak? Yo, udah, dapat mati ta. Kepiye kabar keluargamu? Ya alhamdulillah, Pak, sehat ini. Iya. Dan anak piro saiki? Dua anak siji, Pak, tapi saiki niki ngandung meneh. Kepiye? Ngandung
ngandung. Ngomong sih banter. Kuping iki dublek. Bojoku ngandung nek alhamdulillah, Pak. Meteng. Yo. Ngono ngomong meteng ngono lho, Cah. Meteng berang wulan. Alhamdulillah itu, Pak. San. Ya semoga-moga seger waras. Iki mau ono titipane, Pak. Titipane bojoku mau. Apa? Iki mau wis jere kono kae cak mono ae jere. Apa iki? Wis to trimo sampean. Oh, iya matur matur suwun. kadel mbok opo ya. Kadel pakai aku. Aku apa ngomong? Ya tak karo anakku iki Kono kae kok. Iya, sakno anakku rumangan nang yoan. Tak kira anakku nggo ora tak pangan dhisik iki. Ngene lho aku iku. Ono penggawean apa ora kanggo anakku? Sakno iki. Turu mangan turu. Nek ora gelem mergawe, ono penggawean ta ora? Ono paling. Kae ngadu kali. Kon bojo. Bare loro atiku tak katakan. Pelas. Bojoku mulai Nang ndi, Cak? nang Lamongan dari makne. Oh. Ora kuat melu aku. Urip ngene ora kuat. Padahal aku ya wis tak bela-belani mergawe rene wengi, ya kan? Ngono lho. Ya kepiye maneh nasibku mungkin. Anak ya orang duwe, aku muku anak gendeng sisan Oh, namanya ya, Cak. Aku iki sayang karo bojoku, aku apa kene ya bojoku. Kok lakoni kuwi ngono sisan dalam genuman. Sayangi pol karo bojoku iku. Bojomu to wayu, Cak. Ya ini pol kalah dari Persik. Aku biyen enak kok. Kasih kok. Iya. Pakai itu kamu dijual ojo. Cuman ya ngono kuwi sayang ora dianak. Tadi anak iki mau piye, Cak? Kok iso minggat bojomu iku, Pak? Cak. Ini lo Cak ceritane iku, Cak. Dek, kamu udah mulai deh. Sakno aku. Ya sampean sabar deh, urip begini gede. Aku terus sampean iki sayangi pol deh. Tak belani nguli deh, melok jeragan. Kanggo sampean deh. Sabar urip begini iki. Aja mirip deh ya. Wes mau aku pokoknya ora kuat urip sampean Mas. Dino mau kan lagi nih rasa suge-suge. Nah kepiye maneh, Dik? Wis tak brand koyo ngene, Dik. Tas ndak gorene aja sida mulai. Ya wis pokoke aku minggat. Temenan iki. Ya minggat tenan. Ya Allah Gusti. Sakno disakno aku, Dik. Ya Dik ya. Wis ora iso wis temenan. Pokoke ya wis mandi aku golek mandi wis aku sampean. Oh, Dik. Hei, sampai kok tega aku nemen. Berani tegone, Dik, sebentar aku, Dik. Ya Allah. Ya Gusti. Mungkin kepiye ya. Jenuh kali. Wis ora kuat suasana ngene iki lho. Kae jenenge sapa kae? Bejo. Bejo. Oh, Bejo. Nek ana kopi kene lho. Kopi kene. Batange turu aku iki. Kontak Badrun. Nah, kene di kono. Kene kopi, kene kopi ono dene ono tamu. Mosok tamu kok dialah. Tamu goro kok dhewe iki piye? Iya. Pawane nduri. Guri kono, Pak. Pawane kono, Pak. Pawane nduri. Iya. Kono. Amit. Pak, dan di pulau Pak. Ya kae kuloe. Oh, iki. Yo, sak ora. Isa ke, Pak. Ya, kae kono. Sing lagi ya, sing lagi. Batange, Pak. Kopi paling enak, Pak. Gaweanku selama nduk sampah-sampah, Pak. Pak, sabar sih Pak. Yono kendala Pak.
Enak. Bapak seneng pakai kopi ini. Oh, ini Pak. Oh, iya. Pak. Ini kalau jangan di anak dijagain. Nah, aku kadang pinter, kadang goblok ya, Pak. Kalau suwi lho ora bekai. Surat. Iya. Aku yo gele-gele penggawean kanggo anakku. Ya meneh takon dudu-dudu lomponge. Curat-curat, udah sumpek hatiku tadi. Nah, teratur ngene iki. Sampai nubeng kan lho dadi orang. Bismillah. Allah. Wah. Kok niku deh. Nang opo gawe iki, Mak? Panganan iki dulu man, Pak. Lho kasih kowe ngene iki kok. Wah, wah. Apa nek Pak no? Lah terus apa, Mak? Ganggu iki mano. Jangan jago gawe. Ya. Ada nduk ngono iku. Apa? Ya. Wes, mau. Jaga jarak. Yo. Ya karepe. Ora to bento ngene iki lho. Ya matur suwun ya. Salam karo bojomu, karo bapakmu rumah. Ya. Kapan-kapan tak gandrono aku. Ya. Tak pamitan. Ya, matur suwun. Heeh. Yo aku pesen kanggo saratno sih. Kayak Saratno. Eh. Iya koyo ketempelan. Iya. Ayo, jalan aku salam, warahmatullahi wabarakatuh.